Nduk. Yo, bintang tamune diteke luwih dhisik. Pikurmatan kanggo para tamu ingkang winantu pakurmatan. Iya, iki ana Pak Kombes Muhammad Darwis. Heeh. Aku anggere duwe sedulur Kombes ngono iki ngaturi wis Pak Jenderal, Nduk. Lah kok ngono ya, muga-muga ora suwe meneh. Terus bintange pecah. Oh iya, ngono ya, Mak. Yo. Niki langsung bintang tamu katuran ngadeg nggih, Pak Bu. Apri mimin sik apa sisan bareng Elisa? Nun? Dewe-dewe sik nggih. Ya. Oke, yo Apri mimin aja ngece saka mburi ya. La la la. Aja ninggal aku trima gonceng wiwit budal janjine lebaran bareng-bareng lambe abang kejiwa roliane baca ngece lamun ngece kalah kabeh burine la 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 aja ninggal aku trima gonceng wiwit budal janjine lebaran bareng-bareng lambe abang terus kejiwa burine roliane baca ngece lamun ngece kalah kabeh burine wah jan Apri Mbak Limbo Mak Cangi. wah jan bengi iki ayu tenan kowe Pri. Lah pripun to jenenge wedok kok. Wedok kok mburine gedhi iki piye? Wah, iki weh karo sapa iki? Wah, Mbak Mimin. Injih, sungkem kula Mbak Limbo Wes Mak jan Cangi. kewek tenan. Tumraping kula ayu ki ya baku, ning attitude menika utama. Weh jan. Attitude ki piye to? Maksud cara membawa diri, cara berhadapan, upama karo dingkluk ya perlu ning aja dingkluk terus, ning ya aja ndangak terus. Jadi harus menatap ke depan, eye contact. Eye contact. Catur netra. Lah, catur netra. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih. Body language ki mencerminkan juga karakter seseorang. Oh, dadi nek ndungkluk ki ora kena kendungklukan. Aku nyengkok karo Bu Bambang kok. Piye. Piye mboten Energi. Energi. Apa anane inilah saya menjadi diri sendiri. Iya. Oh iya. Nggih mboten Bu, kula nggih pun upami dados Bu Bambang kedua dados pundi penyakit lha mboten. Ya, mboten. Ya ora, Bu Bambang piyayine Energike wis padha, cantike wis padha. Cantik kok Stylistnya juga sudah sama. Nek kok Siap Ardi- mendampingi dimanapun berada. Di balik kehebatan seorang pria di situ ada sosok wanita yang selalu setia dan memberikan dorongan moral. Kurang apa aku? kurang asli kowe iki. Kurang wedok kowe iki. Kok kurang asli kurang wedok iki piye? Kurang asli kurang wedok betul. Wayune kaya ngono kok kurang asli kurang wedok iki. Lah kowe ning Karang Nongko rak jenengmu Sukimin. Ya. Kan ning Karang Nongko iki ning pepanggungan kok ya. Neng lek men iki sudah menjadi diri sendiri loh. Piye toh? Seperti Bu Bambang ngoten toh menjadi diri sendiri. Menjadi Dengan diri setel sendiri. beliau. Harus apa pede, percaya diri. Kantek lipen neng nggo nuntu barang ora.
Aku do dipoyoki ado ngarani aku Mimin merongos mungkin njodo coba atiku ya wong aku kan wong cilik ati ngono. Mimin ki untune offset ya ngono. Lah ya ya ora apane tak rasake kok ya meh padha aku ngono. Ning anu iki tenanan iki. Pripun? Ana koncoku yang sohibnya Pak Bambang. Nggih. Namanya Pak Wahyu Hidayat. Ndelok poster kita iki. Wah, sindene Aprimi ayu tenan iki Pak Dalang. Ayu apa kuwi lanang aku. Ketipu. Nek Piyai Kakung sing pikirane jek pengin menggok nganan menggok ngiwa isih menggak-menggok oh mesti sing dipilih Apri. Weh, ngono. Cantik, luwes. Bodine ya entuk. Ning nek Piyai Kakung laki-laki sing wis menep atine sing wis raneka-neka sing dipilih Mimin. Kok ngono? Sebabe Mimin kae ora ayu. ora ayu. Ning disawang nyenengke. Lho. Ana wong ayu disawang tidak menarik. Ada tidak terlalu cantik tapi dilihat tuh menyenangkan. Apri kan cantik tapi kan membosankan. Lah kowe iki dipilih ora mergo ayumu ora kok. Apa? Soale kowe kan gelem benake gendeng, gelem enek wit kambil. Mongso rendengene gelem nek gendeng melorot barang ngono ki lho. Lho itulah peran wanita, ora selalu perintah. Oh, Nek kowe kan ngono. lah Apri kan wong wedok ngentekke sertifikat. Kok isa? Nek kula kan wong wedok gemati iso dadi daringan lho. Heeh, gematine piye? Lho, pacar kula sing riyen Heeh. masuk angin petang dino tak yasinke lho. Saking sayange kula kalih Kowe iki agak mantan lho urung dadi bojone ke tak tresno kula lho. Kuwi jenenge nyengkake no kok dijasin. Nek umume pamane Apri bekti karo bojone, Heeh. niku pun kewajiban. Heeh. Aku kurang karo bojoku kok bojone kancaku tak beteni kok lho. Kurang piye aku? Kurang sedekah apa nek kula ki. Lah nek kowe bebojoan ki terus arep dadi imam apa makmum elek? Aduh nek ki sing ya nek pas ngibadah imam. Terus Nek dunduman sembako makmum ngono. Kan wong wedok luwih luwes nek ra entuk sembako kan wani mara nang ngene Pak RT niki lho, aku ra entuk sembako nek wong wedok kan luwes. Golek utangan ya luwes nek wong wedok. Piye contone golek utangan piye? Yo, Heeh. nyileh dit 300 engko seminggu bali, engko nek pakne bayaran bali. Semiggune wong wedok iso 5 tahun agak lunas lho. Sok kadang kala utang disaur padu barang lho nek wong wedok niku ning wong wedok mriko-mriko nek piyambak mriki mboten ngono. upamana? Heh? Upamana Apa, Pomona ya 1 2 3 4. terus ledek. Derek ndedonga, Ces. Iya. Keluarga besar Bapak Bambang Supriyambodo telasan Ibu. Iya. Sehat selalu Bapak Ibu. Ya. Teruslah nyon sewu ajek utawi istiqomah ling ngopeni kanca-kanca seniman. Ngendikanipun Pak Wakil Bupati aja mung bengi iki ning tiap tahun wayangan, mungkin ndak kelalen, ndak budayane dhewe ilang, ngoten nggih. Nah, Tur koyo iki- sing kaya kula ya BRI ini mendang cetek nek kaya kula. Terus ya nek kowe dijak nek ora. Aku ora dijak wis keluarga kok sebatas minom ning kene ya kok dikai welasan. Are nek kowe keluarga kene joglo batik ki artine apa? Hara ta ya. Joko Batik itu bukan perusahaan batik tapi Heeh. terang nonces. Singkatan. Singkatan Bambang dan Bu Ati. Ya Allah. Halo. Mentel murah. Nek aku sok ya gawe joglo. Heeh. Mulmin. Mulyono dan Mimin. Ora mulmin. Aku ngerti ra. Aku terus watu aku. Neng prologe Pak Dalang mau. Alhamdulillah aku ki ya alhamdulillah dikari kamulyan. Alhamdulillah ya beliau ya menempati posisi yang tidak kecil jadi beliau masalah ekonomi yang luar biasa. Kabeh penginanku tercover kabeh. Kecuali sedurung aku kok arep pengen ndek bojo Ora. Kuwi udu aku ki Pandhita Durna kok enak aja. Nek sing ngendika sinten? Ya kan aku sebagai dalang sing di kan kula mboten ngertos kula wau sing kuwi rung kelakon napa mekalih kula ngoten pripun. Ketoke sing ngendika wae dari hati ya. Oh. Sabar nggih Bu, padha-padha wong wedok kula tak lakoni dulu. Wedok apa? Wong wedoke lho Bu, WA saiki le bales sesuk ngono wis keloro-loro wong wedok padha nglakoni. Nek Bu Dewi kan wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok sikile kok sulak. Ngapa? Kebak wulu. Apri iki sekate-kate. Iki wong ngendikane to, Nduk. Nggih. Dadi wayang kuwi bukan milik satu golongan. Betul. Bukan Ya. milik satu ormas, bukan Ya. milik satu partai, tapi kan dia bangsane dhewe Indonesia. Ya. Perkara le nanggap ki partai pamane partai kuning gak juga kuning ra apa-apa. Le nanggap partai biru nganggo biru ra apa-apa, le nanggap partai abang kok ada ditanggap
Ora Ngene, salah. jadi sebagai seniman, Nggih. ibaratnya awake dhewe duwe restoran. Nggih. Siapapun juga boleh makan ke restoran itu. Nah, Partai apapun juga boleh nanggap kita. nanggap kita. Lho, Ada. monggo, kula itu didahar, monggo. Kok didahari? Lah ki Biar dialah papamu. ibarat restoran, semua boleh makan di situ. Monggo. Ibarat Kowe iki tahu awakmu dhewe. Monggo, kanca-kanca dirahapi monggo. Lho. Monggo. Cara-carane panganan ngono Lho, si ibarat restoran siapapun boleh makan di situ. Ya aku yang ngono. Siapapun boleh ngundang saya. Siapapun boleh menikmati saya. Lho. Iku kira ibaratnya panganan ngono ra iwak kire. Lah ngopo? Haram. Nek ger nggo jamu ya ora itu. Ya ora. Ora itu. Nggo jamu. Yo, kancane Elisa ya. Mbak Elisa, Oke, nggih, monggo. apa di anu dangdut si kucing yuk, ya. Nek mau bengi terus mentang manting tanpa turu hatiku tansah isian amarga eling bubar suranting mutiara tegeke lancer kuning aduh anggene rumangsaku teka karo milah-milih tak alimun tansah ngece sing teka jebul Dek mau bengi terus mentang-manting tanpa turu hatiku tansah glisian amarga eling bukan sumati mutiara tegeke lancer kuning aduh mangkene rumangsaku teka karo milah-milih tak awemun tansah ngece sing teka jebul Sugeng dalu Elisa. Sugeng dalu macange walimbo. Wah, jas. Aduh, kondang mboten kepanggih panjenengan sehat, Jeh. Alhamdulillah puji teh. Alhamdulillah. Puji Tuhan sehat. Puji Tuhan, Pak Mol kemarin lihat di status aku wes getir-getir ya. Aku langsung WA Pak Mol semoga lancar kabeh. Amin ya. Ya. Delok statusku Elisa wis kentir-kentir. Ya. Ketir-ketir. Oh, Kentir-kentir. Dudu kentir iki. Aku wong meneng lho, aku wong tulus lho mesa katut. Kowe iki apa ya mudeng sing diomongke ka Elisa Ora. apa? Apa? Omong bengok-bengok tok kaya wong ngajak padu ngono ki aku ya ora paham. Inces kamu wilujeng ya. Wilujeng. Ya. Pakai Wi- Sekarene wilujeng. ya. Wilujeng. Iya. Lagu ngomongnya apa? Lagi men kowe waras ya. Aku ora edan. Tapi jek normal selayaknya manusia. Wah. Iso lumrah. Kamu waras kan waras sehat toh? Iya, heeh. Kok kamu nangis ngopo? Aku takon kamu waras toh teko kene. Waras ki iso hak diartekke sehat, Ya. iso diartekke ora edan ngono lho maksude. Oh ngono. Tapi iya. kamu nggak ngerasa gendeng toh? Gending. Maksudku kamu sehat teko kene toh? Gendeng. Aku jejer kok setengah jam migrenku kumat iso sing ngene. Ya kudu sing maklum karang Kak Elisa kan udu asli kene. Iya, ngono lho, Men. Dadi Suki, saka Men. Sulawesi. Suki, Men. Ngono lho. Gendeng, gendeng ki Iya. ora gendeng ngono, gendeng. Iya. Gendeng, gendeng, Gendeng. gandeng. Gandeng. Lah wis beda meneh. Beda. Beda. Ya nek kamu Sukimen apa Sukiman apa Mindola sing bener apa? Dedek Mimin Angga Inggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Alah. Dawa banget. Kok Sukimen? Undang-undangane sapa?
Kuswardono det. Sapa Mindula. Oh, Mindul. Mimin sang idola. Oh, Tak kira mimin gondolan. Dhisik 15 tahun kepungkur hooh saiki. Masa wong ya ora tobat nasuha ya pengen tobat. Ya wis kuwi duit padha-padha golek pangan nek sing ra becik dalane naliser ya aja nganti. Kuwi duit haram. Jenenge aku ini gondolane dhisik. Nek saiki nek kepepet ya umpama nek kepepet terus regane cocok ya mangkat. Nek ra cocok. Lah nek ra cocok kok awake rusak Jare tambah wis dosa. dadi keluargane panjenenganipun Pak Bambang kok terus kaya ngono ki lereng. Lah, gandeng kula pun keluarga. Mang openi kula, Pak. Nek ngantek kula turun ke jalan lagi menika PR besar kagem panjenengan lho. Mang Nganten menika fenomena gunung es lho. Dua menika mewakili banyak lho. Nek ngantek kula kanca seniman profesi kados kula mboten jan rengkuh, mboten jan kukup, mboten jan openi, mboten jan uri-uri. Panjenengan klepetan dosanipun lho. Men diancam besok men ndak taun men wayangan men. Pak Bambang tak ancam men. kok wani-wani ning ngancam Men. Pak Bambang kok diancam. Iya lho. Lho, pendekatannya kudu ngono Pak ya. Nek yo ngati-ati ning Pak Darwis lho. Lho, Mantan Kapolres. Sampun sowan rumen nggih. Eh? Dereng kula dereng sowan dalemipun nggih. Ke Pak Darwis. Nggih. Lho jarine dhisik ke Garuk. Apa ya Pak Darwis ki ngurusi garukan kok ngene tok. Lah. Nggih pun duwe dhewe kao ki. Apa gaweane mau jenenge pengayom kok nggih Pak apa ya gaweane mau ngurusi kaya ngene tok urusane akeh banget kok. lek men kan punya SIM. Apa? Apa kuwi? Surat izin mangkat. Sungkem kula bapak-bapak menika alumni SMA Penampungan, alumni SMA 1 Klaten, SMP 3. Oh, nggih. Nggih, wonten ya dulur-dulur kerajaan ya banyak. Upama ngeten iki piyai setunggal-setunggal nanggap wayangan terus endah mongkoke kate kula nggih. Iya. Ya, mboten kudu kula seniman niku kathah. Ndawuh sinten ya tok Elisa itu, Mbak Tatin itu, dagelan-dagelan Klaten itu diaprik itu. Ning pancen kula kudu katut ngoten. Iya. Ora kudu ning ya Kok pokok kowe sebagai apa kok le? di balik layar. Oh di balik layar. Apa aku maklar sinden ya ora apa-apa. Nek wis tuwa apa ya ning ngarep terus aku sik Kak Elisa Nggih, kula sampun pinanggih Pak sampun Bambang sowan sekalian mriki ibu. matur sembah nuwun Pak Bambang Priambodo, Bu Ati. Cuman derek dedonga katur panjenengan kekalih langgeng anggenipun bebrayan tansah berkah ngopeni kula niki kere-kere kados kok kere-kere gundul-gundulmu. Niki kula kan kanca-kanca kere-kere. aku kowe iki kan yo kere makane jaluk-jaluk to. Kanan kiri kula ngono. Yo, Kanan kering sing kula liyane ora kering. kering. Elisa Yumo. Aku nang mburi sik napa to karo Pak Bambang. Agak foto aku sing saapan ditelepon Pak Bambang santai. Di mana Mbak Mimin masih diserakin hati-hati ya Beb ngono. Aku santai. Elisa iki aku tekane Elisa ini aku foto ning mburi karo Pak Bambang. Abrakan foto kok to pamerke aku lho sing dari jam pinten Pak? Jam 1 siang penyen sampun telepon kula nggih Pak. Di mana Beb? Wonten serakin hati-hati ya Beb. Aku lho. Ya Aku ora tak urusane cerita. dhewe aku ning mburi akeh sing seneng, akeh sing foto karo aku kowe rasa iri. Kowe mung arep merit to kecantikanmu kalah ro aku kan. Kan menurutmu sing biji kan para halayak. Sugeng rawuh Bapak Ibu, sugeng rawuh. Alah Sugeng lengkas, sugeng Sugeng lenggan. Pak Dandim menika nggih. Oh nggih. Sugeng rawuh Pak Dandim, Pak Dandim. Nggih. sugeng rawuh Bapak. Nggih. Kesanipun lenggah-lenggah. Luar biasa tamune kathah nggih, kenalan dan saudara Nggih. sedaya. Sik Elisa, Apri Napa, Mimi. Pak? Nggih. Iki mau eneng pundutan siji sik ya. Nggih. Dari Pak Joko Sutrisno. Nah ini yen boten klentu saiki dinese ning dia wingi kepala panitera Pengadilan Negeri Sukoharjo. Sakniki wonten Bantul. Wonten Bantul cedhak mriki. Ngersak iri bar diparingi momongan putu cewek. Ah, menika nyuwun lelagon tak lela ledung. Bertiga. Apa lurah? Apri Mimin Elisa. Yang mboten sanggih bawa nggih, langsungan mawon napa pripun? Anggo bawa ora? Oh nggih bawa. Bawane apa kae? Mijil. Jel. Nggih, yuk apa larase pelok? Barang nggih. Ya. Oke. Yo karo
sing lenggah ben benake anu posisi lenggahe engko bar iki ngaturi satu persatu. Masih ada Pak Wakil Bupati masih lenggah? Oke. Sampun kondur kadosipun. Masih ya di belakang itu. Nanti Pak Bambang Supriyambodo diaturi sanes-sanesipun mangke banyak satu persatu. Sing mirsani nang YouTube ya akeh lho. Dan itu berapa yang nonton di Sanggar Ini Cemara banyak channelnya, saya belum dapat informasi siapa saja. Ya. Tapi di Sanggar Cemara ini yang nonton secara live 1.500. Wow, mantap. 1.500. Sukses selalu buat Sanggar Cemara. Oke. Yo, di bawah nih sik. Sak mijil kok. Ngarep Pemburi. Apa ya kudu gurune? Iya, ayo. Oh iya. Jajan. Kayak sampeyan langsung tutup kuping kabeh. Ya ngono kok mijil iki piye gambuh ngono kok. Nen sing asline mijil. Heh? Cup menengo. Nah, aku mijil. Anakku cah manis. Nah, itu baru mijil. Yuk. Bakti yangmu lagi lunga menyang kali nyangking papa kelawan berok semenengah aja nangis. Yo. Tak lela, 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 semenang sepi nangis. Anakku sing ayu rupane. Wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa pendekaring bangsa Wes cup menengo anakku. Jae mulane
tuwa dadi pandekaring bangsa. Tak amben selendang dadik Pangpung Kris. ibu bingung Jan luar biasa. Apri, Mimin, sapa iki sing arep diaturi munggah panggung digeret mrene? Ya. Ayo, sapa Elisa, apa Kak Mimin. Iki jarene kowe sing satu-satunya presiden sing bisa menjaga kesucian sampai umur berapa? 46. Oh, 46. Tuwik ya. Menawi badhe ngaturi Pak Bambang, kalau wau sampun menawi kersa nggih mboten. Mboten di jemput. Yo, sik, aku tak maca chat di WA saya. Papri Mimin, mbok menawa ana pundutan. Iki 1000 kutho arep diganti apa? Nggih. Pak Bambang kemarin, oh nggih. Oke. Terus Elisa logate kok kaya sinden luar negeri. Oh, pancen kudu wong anu kok. Nggih. Salam Pak Mul kalih Pak Bambang Priambodo kanca SMA Penampungan 79. Oh nggih menika saking Pak Suryanto. Nggih. Nggih. Nyuwun sewu Pak Mul hasil rapat malah nggih dateng nggih. Nggih. Monggo yo
Mas Arya kersa bawa Isih diparingi. Wes, sinden-sinden Kose deh. iki, kose ada sesuatu di belakang siapa? sini. Oh, situ dulu. Ledek-ledek ya itu. Ada gundul. Yalah. Nah, terima kasih. Alah ledeke terus sumringah. Lah iya. Kadang Mau sing meriang, sing ngantuk ya langsung kelop-kelop pisan. Yalah. Wong wedok ya padha ya nek ngerti duit ngono ki ya wis padha ae ra kono ra kene. Sujokno aku iso heker-heker dhewe. Pak Siho Lenggal. Pak Darwis mboten ngersakaken lelagon, Mbak. Ya diparani Pak Darwis. Oh, buat dulur-dulur. Wes. Pak Bambang kok ya ra kersa perantara aku ya apa ora percaya karo aku apa piye jane aku. Entek judek aku ki. Saiki kowe maranono Pak Darwis. Yo. Ayo le kulino sapa? Jaluk perlindungan. Aku mau wis nyedhaki Pak Bambang ya kowe genti kok le kok arepe kok aku. Lah kan sing kulino sapa? Gak ndaren aku wedok geleman kok le padake. Lah nek cocok hitungane? Pripun, Pak? Pak Darwis sewu kutonya bagus. Lah ker kanggo ra iso tok iki kanggo anu saged mboten cowok kancane iki mboten mawi orjen. Kurang nyaman. Kirang nyaman amargi mboten mawi orjen. Nggih, menika klasik, Bapak. Nggih. Ya ora mbok menawa Pak Darwis ngersake apa dicedhaki ngono, Min. Nah, Aduh, mboten kedah. apa Mboten brau kedah. layar apa gethuk apa Pripun, Bu? Auratnya, Bu. Ya, kok mabur to, Bu? Bu Ati. Bu, Bu Ati aurat aurat sewu. Panjenengan kok ngendika kok waton leres ya bener nika bener kan naton iku lho apa to, Pak. ngomong apa ngendika apa? auratnya nanti mabur. Pak, ngersakaken menapa, Pak? Nderek nggih, Pak. Ya ampun, ya Allah, Pri. Apa? Mbak Mimin bukan bukan ateges, bukan berarti saya mengesampaikan sinden yang lain, tapi ini khusus untuk Mbak Mimin sebagai Ngono apa ora? Ora. Ngono tenan apa ora? Ora. Sak krunguku ngono kuwi. Kowe ngarang dhewe kok kowe. Lagune nderek sementing gumyak gayeng regeng. Oke. Yo diawali saka gedhuk bar kuwi tetep Slendra Sanga ya. Nggih. Oke, yo, ya, yuk. Yuk. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame gegek-gejekan. Kae-kae rambulane yen disawah kok gawe-gawe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh sedurung sore-sore. Aduh, Asale saka telan moto ngantuk. iku nandane apa? Gatuk Asale saka telan yen ra petuk. atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku mengko gelap. Lalala. Lalala.
batu asale saka kelan yen ora batu atine rada kelan aja ngono mas aja ngono kadung janji aku rada nggih wah jan energik tenan entuk amplop pirang-pirang iki sing ngantuk-ngantuk dadi melek aja lagune ku mau gedho nggih ta terus kathik ditambahi panjenengane Pak Dar lho jan haus Walah kok bareng keruk wedi lek. aja Enggak boleh usia 40 ke atas sih ratuk dehidrasi. Harus banyak minum air putih. Harus rajin olahraga. Terus nek ragam olahraga kumpul bojo minimal seminggu 3 kali biar tidak kena kanker prostat lho. Lah kowe ra ndek bojo ki terus karo sapa? Kena tak tawake kanca-kanca. Ning kan niatku sedekah. Nek niate menjajakan diri salah. Salah kan niatku tak seniatke sedekah. Sedekah kok awak. Ya karep duwene kuwi kok. Kowe sok mula sok ngimudeng. Sebaik-baik manusia adalah manusia bermanfaat. Ora iso sedekah bondo donya, sedekah tenaga, tenagaku tak. Piye kuwi? gila niat Wong wedok kemepruk. iya masa ya disedekahe sakmene wae ora rusak nggih mbok menawa wakil panitia nggih ta Pak Siho atau siapa monggo sing pinter nembang nggih atau siapa wonten Tadi yang dari keluarga dari Pak Bambang saking keluarga Omah Wayang. nek mboten ya Mas Arya Lagi Mas Arya monggo, Mas Arya itu. Ya Mas Arya mriki, Dik. Yuk. Ya. Ki ngatos-atos nggih ampun cedhak-cedhak Ki dicatek. aku wayangan ning kantor pajak Solo ditutke ditunggoni Masa? kok. Weh. Lah. nggih wis gedhe Arya saiki ya Sampun. Iya, iya Le. nggih wah Anu rene nyedak budhe kene lho ndak ajar. Alah nyedak Pak De. Lagi nang ndi aku ditututi kok wayangan ditunggoni penyanyi ringgitan Solo niku ora nggih niki lho nggih nenggani. Sekarang apa udah apa kuliah? Apa baru wisuda? Oh, wis wisuda lho, Min. Neng ndi Le? Sekolahnya neng ndi? Dan Sekolah Tinggi Teknologi Kedirgantaraan Jogja. Oh. Kedirgantaraan Jogja. Sekolah tinggi Teknologi Kedirgantaraan. oh kedirgantaraan. Penerbangan kok jare ya anu sekolah ning penerbangan. Heeh. Nyekel rebana. Terbang. Terbang. Iya. Ya dana ya dana. Ya dana ya dana. Penerbang beneran. Wis yo danane wis mudhun kok ya dana gitu. Lagunya apa to Le? Bawa boleh. Oh, situasi. Oh situasi. Gitu asik. Ini tadi yang saya sampaikan Pindo Mimi lan Mintuno. Ah gitu ya. Kados Pak Bambang sekalian Bu Ati. Nggih. Aja ngiseni aku lho Le, sing apik lho Le. Nggih Pak De. Padi lu apa iki? Kok ngedrop terus lho aku tadi yang. Pamintaku mangga. Pamintaku Nimasito asih. Loh, wayang kebudayaan Jawi akan lestari karena dilanjutkan Generasi-generasi. hingga milenial. Mangga. Nelo patut runtut tansah reruntungan. Sok, yen wis nyambut gawe pilot berarti. Pramugara. Oh, dadi yen ngrayu pramugari ya nganggo dandang gula. Suarane. Lah ya, suarane apik. Heeh to. Wonge bagus, sekolahe pinter, aku seneng. Oh, engko nek isih kurang ilmune, takono Pak Prapto sebelah Mas Heru. Ya, ing sarina sawengi
datan kinggang serabut lamun atoh caketing ati meskipun jauh tetap tetapi dekat di hati. Jauh tapi dekat di hati. Nah, aku cerak kowe kok rahimku langsung kaya terkoyak ngono ya, Le. Rahimku kaya piye ngono ya. Lah jenenge ngono kae ya naluri to lah ya. Kok hawane iki Bangun Mindola, bangun iki sak putumu ya. Lah ya sak putune jenenge naluri wong wedok kok hawane kok rahimku kemen dibuahi ngono ki lho aku. Rahimmu ra ning cengel. Aku ra minta, mulutku enggak bisa ngomong tapi kok kaya nalurine kok piye kok wis langsung Rahime subur kok. subur, Lagi lho, rahime lagi anget to. Ndang meteng kuwi. Wis ana Sana isine lho sikile metu isa. Ki perabotku. Perabot kok sikil. Emange aku anu Dewi Kunti ditiup meteng ya jenenge wong ya kanggo proses. Kira Mas, ya. Saputuku Kuwi ususe kedawan kok priye. semangat Le aja ngopek suara wong ayu ki ya godaan. Lah apa nek kowe ndek cita-cita rung tercapai wis dianggap pertemanan dulu. Lah nek ngicipi tok ra etuk ding ra etuk lah ya. Ajaran sesat. Ra etuk. Yen cedak yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimilan mintuna pindha mimilan mintuna ayo pati mas parengan tepi wajib situasi rumah tangga yang saling mengasihi sepanjang masa. Nggih, menika ugi aku merinting aku reptanipun sawargi kinarta sabda. Nggih, cah bagus. Langgame sampean bajutke apa Mbak Yu, Mbak Yu? Oke. Nggih, iki. Makasih ya Le. Ke zaman kowe isih SMP to aku nunggoni kowe iki nganti dadi bocah pinter ngono lah ya. SD dhisik iki sih. Lah ya nang omah wayang lho. Sing ati-ati ya pengestu. Lah Mengestune wong tuwa ya mengestoni nggo anak kok jenenge mengestoni. Kowe saiki makantar-kantar ngene berkesinambungan dongake iki terus menerus ajeg istiqomah. Nek ya nek ngambungke rak ya ndelok-ndelok mesake Arya. Lah ngopo? Kena jenggotmu. Semangat ya Le, makasih Dole. Yo. Ayo diwangi duwi nek. Ya Le. Ya. Ya wi, maju wi. Kok pitam nang sak putune kok pitam. Sak putuku kok. Sak uyuhku iki. Ayo Nduk Dwi. Yo, Dewi Mbak Dwi dhewe. Ya. Ayo Nduk Dwi. Cekat-ceket wi. Telena. Ayo, maju sithik. Lagune Setya Tuhu. Ya Bude. Ya pinter. Ragi majeng sekedi. Ragi majeng. Iki Rajodo. penyanyi kalusek iki pemaku kalus ngene iki ya piye ya tesane. Ayo, aku. Ya. Aku kang setya satu Tepat apa resu
Iki mau langgam setya tuhu dibacutake apa? Loro ati dua. Loro ati dua, nggih. Mbak Dwi Widianti disupport karo Elisa Apri Mimin. Nah, nggih. Iki matur dhisik ana sing kepareng naik panggung apa mboten? Pak Siho tadi masih lenggah enggak? Pak Siho. Monggo. Pinarak panggung. Yo, Srepake Mataram cok. Truk truk truk. Ini kan juga lho Pak. Seniman ketoprak terkemuka. Monggo mirsani mriko Pak. Ah nggih. Menika ketua
Komite Ketoprak Dewan Kesenian lho. Nggih. Kula termasuk mlebet anu to Pak ning niki Wis dipecat. Vakum nggih Pak ngapunten FKP niku kula mboten terlibat Panjenengan nggih niku Pak. anggota Komite Ketoprak wayahe urunan ora tau rawuh. Mbak Apri, Mbak Mimin ini endo. Nyuwun duka. Padahal koncone rekoso. Nggih Pak FKP 2 hari niki penting lancar Wah, kula. pun Tunggu, Pak, lancar. kula juga Lanjenengan Pak. rawuh lancar. Niki enten pesen ini untuk Apri dari ibu yang nyewanke ke Mbak Sempruk waktu masih SD. Ah, ki enten Monggo, nggih. Mbak Apri. Ditampa sik, Pri. Oh, nggih, Bu. Wah. Menika ibu guru kula maca pat nalika SD. Oh, ya Allah. Sembah sungkem kula, Bu. Ngapunten putrane menawi. Bu sinten asmane Bu sinten? Bu Bu Sudar. Sudaryati Sudar, diparingi nggih. Alhamdulillah puji Alhamdulillah. Tuhan. Nika Pak De kula topeng Gue Mbok De ugi rawuh. Oh nggih. Pak De. Nggih. Nggih. Iya, aku dikira kamu. Oh, Terus iya. dicium-cium. Nek karo nek men ora bakal kleru ya nek anu ya. Sembah nuwun Bu Sudarmi, mugi-mugi pinaringan sehat, berkah barokah. Nggih. Oh Pak Siho. Gak apa-apa, Ibu. Nggih, Pak Dalang matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nyuwun sewu janipun kula mboten saged nembang. Jane mangke Mbak biasanipun Mbak Apri, Mbak Mimin. Kok napa-napa kula lho, apa-apa aku lho. Nggih. Yaosi pirsa dhateng masyarakat sedayanipun para kadang kagem Nggih. urip-urip seni ketoprak. Nggih. Klaten ngontonaken festival ketoprak Oh nggih. tanggal 26 27. Oh, nggih. Kala wau sampun Hari lumampah pertama, nggih. kanthi sae benjang wiwit jam 12 ngantos jam 9 malam. Anjir. Mapanipun wonten Mapan SD Krista Kristen. Gracia. Krishna Nggih, Gracia. nggih, Krishna SD Gracia. Klaten Cerak Klaten. Menika tanggung jawab kita sedaya kagem nguri-nguri Nggih. budaya. Ya. Kalau terang nggih, Pak. Penting kula Ya, termasuk komite. Pun kula dijothak Mbak Mimin ditinggal anggere wis piyenan wis lali ngomah. Nggih, nggih. Anu ngidam sari mawon. Oh, Monggo, nggih. nggih, nyidam Pak sari. Siho. Wah, nyidam sari apike karo gandrung mimin ngoten, Pak. Ketoprak style. Ketoprak lho Pak panjenengan yo ngomong Ora. jos kok ya. Apa ya kudu sing cantik-cantik kala-kala Sri panggungnya rada elek rak ya. Kak Ngecemes. Elisa, Ya. ini kan rumah tangga mereka berdua. Weh. Jadi kita nggak boleh mengganggu. Ndak boleh. Wah, jane yo. Yo yo aja ini. Kowe dadi batur kene pri dadi kene kaya kendaraan butuhke kok. Iya. Menika kagem Kak Wekdal langsung mambut mboten wae bawa. Oh, Oh, Nggih, langsung bawa. amati Tanpa bawa sampun kok, ayo, dalu. ora nganggo bawa. Ayo nggih. pringatek tanpa Monggo, bawa. monggo jumeneng. Nggih. Menawi mboten dijejeri Mbak Elisa niku rasane perkara Mas Joko Karyono Meri ora bejane dhewe. Iya to, Mbak? Ah iya itu. Mumpung to, Pak. Pak Jokar ki Min, pas kowe nesu kae lho Min. Pas nesu anu arep mlayu mulih nggo tas kae. Nggih. Pak Jokar rada wedi. Wah, kuwi nesu tenan apa ora? Nduk ten daleme sing Dalem ngarep no ning Karang Pakel. Oh ngeten. Oh nggih teng Iya, ngarep beliau kan foundersnya BMT Kahuripan. kula ndak ndarani kula lha suruh anu dong anu nyecengrengati kula Pak nika Pak. Kak kapan wayangan mulai Pak? Lho, pinter. Suwe ora. Ya, monggo langsung langgamipun. Ya. Umpama sliramu cekar melati Gombang ngidam sari Kelamu mati wong manis Aku kang bakal ngliwati Lintang eluku semono janji prasetyan ning ati kakaelin
rasa jagat raya kalingono ukiran samudra hilang memane aduh hati-hati nalikani roeng dalu hatiku lam-laman siro ayu ngerti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Ayo yo. Jagat raya kalingono ukiran samudra mana hilang memanise aduh hati-hati sawase yo nalikani lala mesira wong ayu mati ora bakal lali lakae lintange mlaku matur nuwun menika makili saking panitia Pak Dalang. Pokoke sukses, sehat selalu Pak Dalang. Amin. Mbak Mimin, Mbak Apri, besok saya tunggu jam 10. Nggih sak lodange nggih Pak. Bar budane nggih. Mbak Elisa besok diantar juga bisa. Oh nggih. Nyun sewu matur nuwun, nyun pangapunten. Terima kasih Pak Siho. Nggih. Wah, luar biasa. Ini sudah representasi dari panitia. Nggih. Sing wis berjibaku menyiapkan acara ini. Ubur rampisanipun nggih. Nggih, Pak Sunu tadi ketuanya, lajeng motor penggerak utamanya juga Pak Joko Karyono. Nggih, Pak Joko Karyono iki arep wayang meneh pandemi ini wis rampung. Lah nggih, kedah menika muga pun wajib Pak menika. Nggih, nggih. Sak lagu meneh ya. Nggih. Nggo closing ya. Yuk kanca-kanca sing urung ngadengmu sapa? Dua Gapura. Mbak Niken kali Mbak Sinta. Oh ya, ya telu no. Mbak Niken.
Mbak Niken, Mbak Mbak Sinta. Umi, oh ya papat sisan. Mbak Umi karo Mbak Nina. Nina. Ya. Mbak Sriati Olivia. Gue harap Mbak Sriati harap Lah, melu papat. anu festival sinden remaja. Mbak Umi, Mbak Niken, Mbak Nina, Mbak Sinta, monggo kula aturi jumeneng wong ayu. Nggih. Wong papat, nggih. Ya wis ki ngebaki nggon iki. Wis Mbak negara iki. Oke apa ya? Ayo guyu. Waduh, Nina cak iki malu-malu lemu ya. Iya ngalah. Ya, maju. Maju. Ayo ajarkan kita Bude Miminan lho saya ke depan. Sragenan ingkang gayeng Oke, apa? ninggal katresnan. Oh, Oke. anyar meleh. Anyar meneh. Anyar meleh. Nek ora ya memanukmu. Wah, lawas niku. Ninggal Memanikmu. Apa? ninggal katresnan, Pak. Oh iya, Iya, ninggal katresnan. Iya. Kuwi ya gong enem ya. Nggih. Hah? Ya engko terus sambung memanikmu ya Keneng ya. Oke, ninggal katresnan sambung memanikmu. Oke, ya.
matur nuwun iki mau closing apa jenenge Apri Mimin. Nggih. Nggih, lelimbukan ya semeh 2 jam. Nggih to engko seneng-senenge bacutke nggon gara-gara nggih. Siap. Nderek siap. Izin Pak Bambang Sekno. Nggih. Niki limbukannya dipun sigek rumiyin nggih. Pak Bambang limbukanipun sampun cekap nggih menika, mangke dipun lajeng wanci gara-gara. Pas nggon petrukan nggih. Pelok kae Mas nggih. Kula tak mbacutke lakone sithik merga niki lakone akeh lakon-lakon baku justru neng tengah karo engko neng mburi nduk. Ngono ya Mak. Ngarep mau mung semacam pengantar. Oh iya, ya Mak. Mbacutke anggone nyambut gawe Mak. Yo, nduk, ayo. Kuku sing tupa gumelun ngening gentiasa ngapeke kawengku sakung